Nggih. Kula turuti Mas Rio. Nedhi Jula-juli. Nggih, hiburan nedhi Jula-juli. Monggo. Banter mawon, Mas. Banter mawon nggih. Mas Rio seneng atine sebab wis keturutan kekarepane. Muga-muga tambah rezekine dana balak lan bilaine. Muga dadya salawas-lawase. Jamu nang buklakah para tamu muga-muga rezekine berkah. Monggo pinara ingkang sekeca mirengaken kidungen kula. Sakjane dolor nek wong rumah tangga iku mulane ya sadurunge kudu didasari cinta. Kula turuti Mas Rio. Tanpa rasa tresno dolor nek wong bebojoan iku susah ana persoalan titik dadine apa nek sampean rabi dolor sing bekti barek wong lanang kudu ngerti fungsine minangka sebab wong rumah tangga ngono dolor orang mung sak enteke cinta nek wong rumah tangga iku ngono kanggo sak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur, kebrat ing panembah, ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Panjenenganipun priagung darahing nata, para sarjana sujaning budi, para satriyaning negari miwah para pangemban pangebating praja ingkang pantes katuran sagunge pakurmatan, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kebrat ing panembah ingkang satuhu luhuring budi, para baraya wirawiyata ingkang mahambek luhuring dharma, para purna labet praja miwah para tamu kakung sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami,
kanthi linambaran pepayung budi rahayu miwah ngaturaken 1000 agunging aksama mugi kawula keparing hambuka peparaning suka penganing wicara awit keparingipun ingkang hamungku gati Bapak Mislan delasan Ibu Rohyani kawula piniji hanjajari minangka pangendole wara saperlu mratetisaken titi laksitaning adicara wonten wekdal sonten menika. Saderengipun kawula menggah ngaturaken laksitaning adicara sumangga langkung rumiyin kawula dherekaken manunggu puja muji syukur wonten ngersatipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang Maha Kawasa ingkang sampun paring nikmat ugi rahmat gumlaring alam agesang wonten madyaning bebrayan agung. Katitik satuhu sagung dumadi mugi tansah kajiwa lan kasalira dumateng panjenengan sedaya delasan kawula sahingga kita saged ngempal manunggal wonten sasana bahargyan menika saperlu paring berkah pangestu anggenipun Bapak Mislan delasan Ibu Rohyani anggenipun Hangrakit Sekar Cempaka Mulya netepi darmaning sesepuh mugi tetep ing pinenggu basuki. Para bapak sedaya adicara salajengipun sumangga kita sami anglampahi adicara loro pangkon minangka tinggalan nenek moyang kita ingkang sampun sinengker mugi saged hangrembaka lan sumangga adicara loro pangkon kita wiwiti ananging idi pangestu ingkang kula suwun dumateng panjenengan sedaya hamba bilih kawula mangke anggenipun medharaken adicara loro pangkon wonten sing lare ukara ingkang kirang nuju krana kawula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Sumangga adicara loro pangkon kita wiwiti sareng-sareng. Kir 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 kir. Piti jen piti tahun Asilandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tejo sulaksana tejone wong anyar katon. Jumlorot sak sodalanang ilang tejone jumbleger kari menungsane derek menika sinten lan saking pundi pinangkane? Nggih. Kula saking Suralaya Hadilinwe, Surawani Layapati Hadi Bagus Semubarangi. Kula karan Pak Cukup, karang anak Pak Turah. Sing tegese cukup sing kula sandang lan kula pangan sampai turah-turah. Ya sak wangsule sak bali ya. Niki dusun pundi lan jenengan niku sinten derek? Nggih, kula Kang Aran Pak Seger Waras. Niki si dusun Sida Dadi kawengkon Sida Mulya. Waduh kebeneran iki. Nggih nuwun sewu derek. Tebe saking Suralaya medal dalan pundi sampean wau? Kula wau medal dalan kanan wau. Oh niku dalane Sinoman. Oh. Dalan kiwa. Oh niku dalane Biyada. Lah sing sae Medal dalan tengah monggo pinarak omongan sing lenah. Nggih sewu ya. Yo sewu basa lagi. Nggih, monggo-monggo. Sewu wonten guru kula isin kula. Nggih nuwun sewu. Nggih. Ya, pun padang apunan. Oh nggih. Nggih. Sewu nggih. Nggih nuwun sewu derek. Nggih. Tebe saking Suralaya wau Nggih. numpak jaran napa sampeyan? Nah, niki kula terangaken ya. Nggih. Tumpakan kula jaran napas. Nek Jaran sakniki napas. Kula wau numpak Furtoner. Loh, Avanza, wonten Jeep. Nggih sami mawon jaman rit jaran napas. kok saged? Nggih. Lah saniki mobil ya. Nggih. Kula terangaken jaran napas niku lak pirantine Geminasiti ngati-ngati. Cumeti ati kang suci, teropong waskita lair lan batin, lapaipun sadat panetepan natagama. Niki kula terangan derek. Nggih. Lah, Monggo. lise gemi seniti hati-hati. Lise ibarat nek montor niku setire. Nyetire kudu hati-hati, gemi nastiti hati-hati. Mulane pun bebrayan ya, Mbak Ani kalian enggak. Ora gampang tetukon barang sing boten sing mudhun, kudu hati-hati. Lek rime nganti ngeblong Ya nyungsep. sampai ngeblong
nyungsep derek. Niki Nggih, ibarate ngalah iki. Nggih. Lah teropong pas kita ya. Teropong iki ibarate mripat. Nek motor niku wonten lampune. Mripate ya. Lah mripate lahir lan batin. Mboten lahir tok ketok barang kasunyata, tapi batine niki Kudu ditata. nggih, derek kirane nggih. gak cocok dipun diterusaken. Kabeh niku boten firasate. Nggih, paham kula. Salajenge Lah. tebih saking Suralaya wau madosi napa ngantos dumugi ngriki? Kula madosi pitik Dorobote sing dereng rontok saden ateges Putri Gandarum Sari. Wah, mapan kebenaran Nggih, derek. nggih, nggih. Umpami sampean mlampah mboten kesasar. Nggih ten ngriki panggonane. Dados teng ngriki. Waduh mapan kebenaran dapur kelersan bantal oleh guling. Nyun sewu ya. Nggih, nggih. Kula wau ket melebet kula lak kari dhewe ya. Tingak-tinguk. Lah wonten janur napa niku? Oh, janur. Janur. Niku nur cahyane sing kuwasa niku. Nggih, nggih, nggih. Mugia Bapak miselan delasan Ibu Rohyani anggenipun Nggih, nggih. gadah damel menika Nggih, nggih. pikantuka hidayah rahmat saking Gusti Allah Amin. Nggih, nggih, nggih. Oh. sageta dados Patuladan. patuladan, nggih. Terus wonten napa takir-takir kados niku napa? Oh, niku takir. Niku saged kajuluk napa? Cok bakal. Oh, Ah niku nyarohi utawi ngawerohi kaki nini ingkang babat alas ngriki, nggih. Mugia kepareng ngrencang-rencang nyuwun dhateng pangeran, nggih. minangka sarana. Minangka sarana, heeh, nggih. Nggih, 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 nggih. Kersane mboten wonten napa? Balak rubeda. Ibarate Nggih. pamit Nggih, nggih. Kersane sedaya slamet rahayu. para leluhur. ya. Para leluhur. Nggih, Pun nggih. ditinggalaken niku. Lah wonten kok terep niki napa niki? Terop niki Terep agung niki. nggih. Nggih, nggih, nggih. Terop niki pancene agung. Sebab lek mboten agung, mboten cekap wong dereke kados ngeten Waduh katahe. jenengan pun siap nggih. Lho, nggih ta. Alhamdulillah nggih. Lah derek kathah kula tompet mboten tompet waduh. Nggih, mboten mriki. Kula nggih wan malih masa dhewean. Nggih, nggih. nggih. Mulane diwastani tratah Bawa kari. Arupa dom bolah dom netepi janjine bolah minangka ular-ular guna. Oh, ngoten Nggih, derek, nggih, Lah nggih, niku nggih, mboten napa niku sing dawa lincing niku wau. Sing pundi sih? Sing dawa lincing dawa niku lho. Oh, tumbak niku. Oh, tumbak. Lah damel napa, Derek? Lho, tambel napa? Minangka mbabat dalan. Nggih. Nggih golek dalane. Oh. Sampeyan nek gak ada dalan, napa gak ada tumbak mboten patos dalan ah. Oh, sampeyan niku. Pun cerak-cerak ta. Lah niku kok wonten sing abang putih niku. Lah niku nami rontek. Rontek. Napa wonten Lho, majase iki niku? sedaya wonten filosofi niki. Nggih, nggih. Rontek karon sing gak contek. Paribasen besok kaki-kaki lan ini mereka sak lawase kudu pertama sampai yang terakhir Mbak Ani kalian Mas Reo. Oh. Iya nopo sampai niku. Nggih. Kandhani betul-betul. Lah lek sing dawa wonten kaine niku napa Kuwi arane? niku ah Nggih. pandan rangkang. Oh, pandan Nggih, rangkang. sadurunge pun dipandang nang diangkan-angkan, sadurunge sedaya pun diubar-ampe niku nggih termasuk dinane kebutuhane sembarang. Sadurunge pun diangka-angka niku derek. Nggih. nggih. Lah lek sing kotak wau digotong wau napa niku? Wah, baru jodang joli jempolo. Kang diarani wala-wali sampuran nikmaten kaki kemanten. Lah wala-wali padha nggih ya. Sampan pun guyu ta. Saged mawon sampean Nggih, niku. nggih. Grien, lah sing dipekul ombyong-ombyong niku kados tiang sadean niku napa enten terus enten Walah, kaya larahan niku ta. lah nggih. Ah, sampean iki jen bodoh sampean niku. Niku namine kembar mayang. Oh, kembar mayang. Wonten ngarani kembang jambe nggih ya. Nggih. Wonten kembang jambe kembar mayang nggih ya. Sing diarani kembar mayang kayu klepu Dewi Daru. Cengkir gading kendhit pitu. Nah niku. Nggih. Kok wonten ongkek niku? Napa? Ongkek. Oh, ongkek. Sing dipikul wau. Kudu dipikul. Nggih. Iki ibarat lah nyun sewu nggih. Kula Nggih. pek pikulane mawon. Pikulane ibarate niki. Lah lek dipikul niku ngiwa tengen utawi ngarep buri kudu padha ibarat yang sepah pun sampai mbanoyot mbanconde kalian putra kemanten piyambak kalih manten mantu. Yuga mantu. Mboten asal beda-bedaken, Mboten asal nggih. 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 Lek bobot sih wah. Oh, nggih. nggih. Lek kliruhe padha dikandhani ngoten. Ah, nggih. nggih. Nggih, nggih.
Lah niku kok wonten kendi? Napa kendi niku? Lho kendi ya. Lah sing penting niku kendi ya minangka ibarat tiyang sepah. Kebek kecangking, kotong nggih kecangking. Paribasane wonten napa tiyang kesepah tasik kadut mawon derek. Oh, ngoten nggih. Nggih. Oh, nggih contone mawon sapa sih adan puwenak anake sapa? Oh, anak Pak Sulhan. Nggih. Sapa sih breng-brengan buanter numpak sepeda ndek kampung iku? Oh, anake Pak Giarto. Contoh. Sampun pun ngoten ta. Lah nggih. Sinten sih kira apa enak suarane? Jugane Pak Sugiarto lak ngono. Namung contoh mboten Oh, nggih nggih napa, mboten masalah nggih. Nggih, nggih. Nggih nggih nggih. Lah niku kok wonten kendel barang niku? Nah, wonten kendil nggih nyun sewu. Isine gula lan klapa. Tegese? Nah, gula niku abang, klapa putih. Putih saking bapa, lah sing abang saka biung andum rasa-rasa sejati, seteting rasa, rasa pangrasa, rasa budi kang luhur. Nggih. Nggih, andum rasa. Lah niku jenengan pun paham. Napa? Nggih, leke putih saka bapa. Nggih, saka bapa. Abang saka biung Saka andum biung. rasa. Rasa Nggih. sejati, sating rasa, rasa pangrasa, rasa budi kang luhur. Gini ku lho rasa sing enak niki lho. Aduh. Sampai terus ngrasakno napa? Akhire dadi menungso. Oh, ngoten ta. Nggih. Nggih, malih kudu mulih kula. Sampeyan iki nggih. Napa? Nggih. Lah niku wonten kekepan barang niku. Kekepan lha pun dikekep garek nggih mboten nongkep. Nggih. Minangka nggih. sikep. Oh, ngoten Nggih. nggih. Dadi kudu rapet nggih lek nutup. Oh nggih, lek mboten rapet mambu nggih. Nggih. Oh, Umpami ten keluarga wonten wadi. Wonten wadi pun sampai keluarga niku wadine pun sampai roh tiang lintu. Oh, ngoten Kudu nggih. ditutup sing Nggih. rapet. Kadang wonten rumah tangga anu titik jenenge tiang mlaku sok kesandungan. Nggih. Ora sik nang tanggane kono-kono mboten nangsal masal Oh, mboten pribadi. nangsal, Nggih, nggih. tegese kekep niku. Nggih. Dadi kudu sing rapet. ndodono apike to. Nggih, Derek. Lek kukusan niku, Derek. Nah, kukus ibaratnya kukusan iki ngukus derajate. Lek ana penake lan gak penake lah. Lek ana penake jok sampai lali karo wong tuane. Sebab Oh, nggih, nggih. tanpa gini gak ana kukus, tanpa wong tuwa gak ana anak. Mulane anak aja sampai wani karo wong tuwa. Geni minangka wong tuwa. Wong tuwa. Ngoten nggih. Nggih, Derek. Nggih. Nggih. Lah lek cowek niku. Lho, cowek niku ya. Nggih. Cowek niku asane kanca dipek sampai tuwek. Oh, ngoten. Kanca dhewek dipek sampai tuwek gitu ya. Lho, sampai yo napa? Lek iso dipek sampai tuwek. Lah wau kula tingali enten di Tenggoluk kloso kalih bantal barang. Ya, kloso kali bantal. Kloso niki minangka gelaran, bantal minangka gebesan. Dadi besan antara besan digelar dinten niki. Oh, ngoten. Nggih. Nggih nun sewu, Derek. Nggih. Kula waspadaken mulai wau kok sampean moyong-moyong beto napa niku. Kuwatir niku lho. Kula petik kula niki sampe nglambar ten pundi. Petik kula ndase kadung pun kenceng ngene iki nggih. Nggih. Aduh pun boten kena dipegak niki. Nah. Niki namine sawung setomono. Sawung Nggih. Setawana tegese. Sawung jago setomono teh wono alas. Petik kula niku sabone ten alas. Nggih kata ning ten Buklaka, ten Besuki ya. Mboten mesti kadang ten Nggih. Tosari, Nduwet. Nggih terai sregep nggih. Oh, seragam petik kula niki ya Nggih. napa sampean niku. Lah niki napa wonten majahe majase cambek ngeten Aduh iki. sampean takokaken pun pokok kula eling kula jawab ngoten mawon. Lek sirahe niku diarani napa niku? Cupuk Mas. Lah, cupuk Mas Tunggul Naga. Nggih. Lah, cupuk niku ada. Nggih. Mas niku barang sing larang, barang sing apik. Boleh ngadaono barang sing apik, pun sampai ngadahi barang sing elek. Lah kata wis meneng-meneng ono wadulan, "Oh, Bek, anu ngene yo saiki kuwi ngene percuma yo ora pantes belas." Nggih, percuma nggih mboten angsa, mboten Nggih. manfaat niku Nggih, nggih. kudu dikemas sing apik. Lah cucuke niku yang diarani napa? Ya, cucuke kang arane Kang Sri Pulusani. Oh, mripate, Derek. Merah Delimo, Jenggere, Sumber Waringin, jembele, Sumber Kamajaya. gulune, Derek. Lah Tunggul Naga. Rawise, Lah lawise Cindiamoh menika. kok saged diarani Cindeamo? Lho, nyun sewu cindi ya. Cindi ya wonten malih sing ngarani iku Cindiamoh niku barang cara gombale pun namung nika. Oh, nggih. Ibarate wong tuwek kadang-kadang polah wong tuwek kadang
sik akeh donyane, montore sik akeh. Sembarang sik akeh dipuja-puja dipundi-pundi, bareng wis tuwek kadang kono kena asam urat, stroke, ambek anake disiak-siak kuwatah saniki. Aduh kayak ditampi pati jompo. Nah niki ya napa niku? Wong anake asale teko wong tuwek kok mboten eling. Iku toko kula nyuwun sewu. Nggih, mugi-mugi mboten kedadosan. Nggih lah malah niku diarani niku cindiamo ibarate kitab niku lho ya. Nggih. Diwaca mboten kenek, nggih ya dibuak nggih dosa kan. Iki didiuri-uri berarti wong tuwa ngono. Lah ngoten nah. Nggih, leres-leres. Niki cindiamo. Nggih. Lah lek ulese niki derek. Lah ulese ya. Ulese manca warna. Manca warna. Kok saged? Lah niki kula cuplik ya. Nggih. Manca warna. Wonten putih, wonten abang, wonten kuning lan wonten ireng. Lah sing putih etan panggonane. Etan panggonane. Nggih. Gunungane kapur, segarane santen. Lah manukane untul. Sing mengku Bathara Guru manjing ten ati suci. Waduh, nggih. Niku sing etan nggih. Lah lek sing kidul derek. Kidul. Lah abang panggonane. Abang. nggih. Abang panggonane. Gunungane napa gunungane geni, segarane getih. Nah, segarane getih. Nah, getih nggih. Nggih. Nah, niku sing mengku Bathara Brahma manjing ten Durgamangsa. Nggih, nggih. Mulane pas muring-muring awak ngabang ngoten nah. Pun sampai kadang teko sawah moro-moro dituturi dari ngombe wedang, gampang muring-muring. Nggih, mboten angsal nggih. Nggih. Lah lek sing kuning niku. Kuning kulon panggonane. Nggih. Lah gunungane Welirang segarane madu. Manuke Kepodang sing mengku Bathara Kamajaya, manjinge ten sifat kebrahen. Oh, sifat kebrahen. Jadi kebrahen Nggih. niku kadang-kadang nggih kula dhewe kadang budal itu kadang budal kanca kuwatang ngene kula tasik maca nggih titik-titik Nggih. adus kadang lek pas kula kajangi kremong nggih ajeng didelok di TV kula nggih celaan udengan nggih kula kasih gadahi brai ngoten niku. Oh, nggih. Kersane nggih. rondo-rondo niku seneng tenan. Waduh sampean iki. Wis loro no kok. Nggih. Lah kantun setunggal sing ler. Ireng panggonane. Nggih. Lah manukane gagak, gunungane areng, segarane lo. Sing mangku Bathara Wisnu manjinge ten sifat kelanggengan. Oh, nggih. Suwiwine darane napa niku? Belah jagat, Belah jagat. Sikile sangga bumi. jalune. Sifat jetik Gumala Netra. Nggih. Kok belis ngoten iki jalune? Wah, sampean nyun sewu jalune petek kula niki terus terang nggih. Diarani landhep mboten, nek mboten nggih landhep. Lek kenek jalune petek kula nyun sewu. Nggih. Nek tawar mboten napa derek. Tapi lek mboten tawar kenek jalune petek kula abuh pun. Lho kok saged? Lho ya napa pun angel warase niki. Lho nggih kenek petek jaluk kula niki angel warase niki. Lah warase saged e? Saged waras piyambak lek pun 9 wulan 10 dina. Lho kok saged ngoten? Ini sampean coba ta. Sampean pokoknya Nggih, jaluk Pun. kula ketik tasih bundhuken pun kanggo seminggu 2 minggu belis pun. Pun diterusaken. Nggih. Lah niku kukune darani napa niku? Ah sifat detik apa? Kukune. Lempuyang aking. Oh lempuyang akeh. Nggih. Cakare? Cakar buana. Oh. Nggih. Petik kula. Oh. Nggih. Aduh. Waduh, lah buntute niki sing darani napa niki? Niki Kok tebu dawa salon temen. sinet kados pega diapit lo. Oh, ngoten. Ah, menane buntut ibarat wonten buntutan ngarep kan mboten wonten nah. Nggih. Liyane jenengan buntute teng ngarep. Buntute pancen temburi ibarate anak niku kudu manut karo wong tuwek. Lah Oh. saniki mboten kadang anak Nggih, memel nggih. kudu Nggih, manut bener. nang anak. Kewali Nggih. tambah saniki bingung kula nggih, Mbah. Saniki sing kathah anak manut kanca. Lah manut kocen manut wong tuwek. Mulane Nggih. kata sing tiyang sepas setruk lah ngoten bikin anak. Nggih. Dikongkon HP-an ae. Lah ngoten niku isine teliye niku napa niku? Ya, Mas belian lan tigan lantaan, Mbah Gotembar lan Rica, Nggih. kemanten beten bakal dubar nanging bakal dilolo. Oh, ngoten. Lah wetenge derek. Lah, wetenge isi beras ndok lan mas, beras iki beber kudu siwas, ndok lek ruo dadare lek emas kepuro lelere. Oh, lelere. Pun nggih. gram-gramane larang Nggih saniki. nuwun sewu. Nggih. Jago sampean iki kok mendel mawon mboten nate kluruk ta? Sampeyan ya napa? Nek jago kula niki kluruke sak umur muk pisan tok. Namung sepisan. Nggih, namung sepisan tok. Wayang sak umur. napa niku?
payahe jam 8 esuk wonten ngayoman iso dadi didep para saksi kali diulang Bapak Wulu Pak Naib biyen. Nggih. Lah ulangane nurut agamane dhewe-dhewe menawi agama Islam nggih diwarang dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih. Nyuwun sewu derek. Nggih. Niki nyambung seduluran mawon jago sampean kula peki. Nah niki kula gendong mlemeng sampai gringing kan sampean Pak Pek Pak Pok mawon sampean niku. Gelut mawon. Soale kula seneng punan pun cocok kali kula. Cocok. Seneng. Nggih. Nah niku senenge lah. Mboten masalah yang penting sepisan jenengan saged ngrumat utawa ngeramut petik kula niki ping kalih. Nah kula nyuwun syarate sing pindah. Oh, dados umpami kula tumbas kalih yatra mboten angsal nggih. Wadah. Angel lamun derek. Kula ijo limas-masan ning mboten angsal. Mboten angsal. Nggih. Syarate ngrumat niku. Nggih. Sepisan nggih ngrumat. Nggih. Ngrumat PT termasuk pangkringane nggih, pakane nggih ombene. Lah kaping kalih sampean kedah saged terangkan satak lawe sejapel suku selawe. Waduh. Nek sampean saged pun mboten tebusan napa. Nggih. Lek carane ngrumat niki pun cemawis kalih tahun kepengker. Saestu. Nah, pun. Lah niki mangke badhe kula plangkringi kajeng Kruda Mandera. Nggih. Nggih. Badhe kula kurungi lahir lan batin. Mudune jengkar guling kursi gading dene kurungane napa? Lahir lan batin mudune jengkar guling kursi gading. Nggih. Begupane jero turon isi putri kaudanan kang putra niba pangkon. Lek niku. Nggih. Sakjane Gurtin. Nggih. Dodo siji tinawanan isi putri kaudanan sang putra niba pangkon. Nggih. Nggih nyun sewu derek kula nuru pangkon kudu mulih mawon aja. Nggih. Ah. Nggih cocok pun. Sakniki badhe kula pakani, nggih. Napa pakane? Sego putih iwak ati jangan kluwe. Nyacak napa tegese? Putih niku suci, mulane lek golek rejeki sing suci, sing ati-ati supaya luwih-luwih sing disandang kelawan lan dipangan. Nggih, cocok. Nggih. Lek ngombene niki kula wadahi wadah kawah napa kawah nggih codro di muka, isine banyu durga pangongso-ngongso. Lah sing ngombene sinten iki? Sing ngombeni dulur papat 5 badan. Sing papat nggih, sing papat wonten keblat, sing setunggal pancer termasuk awake dhewe. Wujud niki nggih. Nggih, wujud awake dhewe. Oh, nggih cocok lek ngeten nggih cocok. Niku sing nomor setunggal dereng napa sampun? Nggih, sampun. Niki cocok pun. Nggih. Nah, sakniki satak sawi sejambal suku Selawe. Niki nyun sewu jenengan terangkan kersane keluarga kula Semerep. Satak sawe sajembel suku Selawe. Lah niki kula pendhet 3 dasa niki manjing wonten ulan. Saulan 3 dasa dinten. Lek nggih. Lek mboten jangkep mboten saulan nggih. Dereng saulan. Waduh dereng bayar. Nggih. Termasuk arisan niki mekar niki saulan pisan niki. Nggih. Lah kene joko 30. Nggih. Dijekuk 20. Niki manjinge ten aksara Jawa. Napa niku wonten 20. Ana Caraka, Data Sawala, Padha Jayanya, Maga Bathanga. Oh, nggih. Niki lek joko 20. Joko 20. Tapi lek kula joko 12. 12 manjinge ten taun. Setahun enten 12 ulan, 12 sasi. Nggih, mboten. Nek dereng 12 sasi nggih dereng setahun. Dereng setahun nggih. Dereng setahun. Nggih. Cara BPKB dereng wayahe mendhet niku lah. Nggih. Terus lale kula joko 9. 9 niki wonten babakan hawa 9. Niki manungsa niki kanggonan bolongan 9. Mboten percaya kula itu. Lek mboten percaya monggo diitung. Mripat kalih. Nggih, 1 2. Irung kalih. 3 4. Kuping kalih. 7. Nggih, terus 8 9. Sita 8 9 ten pundi? Lah niku 8 9. Nggih. Nyelempit niku ah. Nggih. Tapi mboten. Harus 11. Lah tiyang istri kan 11. Kok saged? Lho, nggih nyun sewu ki ya. Nggih. Lawaten kates tawilan niku lho mboten bolong jenengan ngemuten pundi niku. Oh, nggih. Sampeyan niku nggih. 11 tambah 9 ya kalih dasa, Derek. Baliten. Nggih mbalike ten aksara Jawa. Waduh. Ngoten. Lah lek
songo dijoko siji kanten 8 ya. Nggih, Lah kanten manjing, 8. Lah niku wonten windu. kok saged? Sak windu niku 8 taun. Oh, lek joko siji kari 7. Nggih, manjing kanten ya- 7, manjinge ten dina. Oh, napa mawon? Nggih, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Ahad. Nggih, Selasa, Rebo, Kamis, Ahad. Jumat, Sabtu, Ahad. Nggih. Nggih, enten Lek 7 pitu. joko siji kantun 6. Kantun 6. Lah niku manjinge ten pundi? Niku wonten keblat jangkep. Kok tages kebet jaket? Wonten etan, wonten lor, kulon, kidul, dhuwur kalih nisor. Oh, nggih. Lek joko siji kantun 5 nggih. Kantun 5. Lah manjinge ten apa niku? Lek joko kantun 5. Niki manjinge ten pasaran, Nek. Termasuk pasar pundi mawon niku? Wates, Tumpang, Waduh, sampean niki pasar Glagadawa, Jeru. kok ceken bluwak krak ngeten iki kasurupan ani. Oke. Dino pasaran dino nggih. Lah, Sanes dina pasaran, Lah, nggih enten legi, paing, pon, wage, kliwon, Nggih. gangsal. Lek joko siji kantun 4. Kantun papat. Manjinge ten apa, Derek? Niku enten keblat jangkep. Keblat 4 niku. Nggih, keblat papat. Etan, Wetan. lor, Nggih. kulon, kidul. Nggih, etan wiwitan, Nggih. lor gumlaring jagat, Nggih, nggih. kulon. Wong urip sak dermo nglakoni. Kidul butulan utawa pungkasan. Oh, Nah, nggih, kula niku. ngertos. Lah lek joko siji kantun Kantun 3. manjinge Manjinge ten manten. kok saged nggih kula tak- Nggih, enten manten lanang, manten wedok, wonten wali. Enten manten lanang, manten wedok, mboten enten wali nggih mboten saged. Oh, nggih. Nyun sewu tangga Nggih. kula riyen manten wedok, manten lanang, waline mboten enten kok saged niku. Oh niku tangkepan nek. Nggih. Nggih mboten saged ta. Nggih mboten saged iki. Mboten saged. Nggih leres digeruduk hangsip riyen niku. Oh nggih Terus lek, bener. Gampange lek loro joko napa telu joko siji kali loro. Nggih kantun Manjinge kalih. wonten napa, Mas? Niku enten isine donya. Napa mawon? Wonten elek, wonten api, Api. wonten awan, wonten bengi, enten lanang, enten wedok. Sisik pertama napa elek, Api, Api, awan, awan, bengi, terus? lanang, wedok. niki sing salah Nggih. lanang wedok niki. Wonten telu. Lho, kok saged? Loh, lanang wedok nyun sewu. Nggih. Lah bancine to sinten niki? Mosok sing damel lurus tengah derek. Lah, Lanang bancine wedok sing setengah niku wau. Nggih. Lah lek joko siji kantun siji nggih ya. Nggih, kantun Manjinge ten siji. napa, Dek, manjinge? Ah niki manjinge Sanggar ten kidul nggih ngoten. pun. Oh. Pun boten kula anggap anak mantu ning kula anggap anak kula kiambak. Amin ngoten nggih. Nggih. Lah, lek ngoten pun anak kula niki kula pasrahaken. Oh dados panjenengan. mekaten. Nggih, nggih. Nggih, Nggih kula ngapunten, nggih. betoni. Nggih nyun sewu nggih ya. Nek kula wau ten jenengan niki anak kula kadang kula lenggahaken niki wonten kuwade niki. Nggih, nggih. Nggih saderenge niki kula tak nyangoni manten. Oh nggih Titik ae. Monggo. Kula sangoni dhuwit entek, tak sangoni pengeling-eling mon. Pun kathah. Nggih, tiang ngancik alam bebrayan utawi tiang bangun malih gawe rumah tangga niki lek kula ibarataken uwit tambah dhuwur tambah gedhe angine. Nggih. Lek kula umpamaaken prau tambah nengah tambah gedhe ombake. Nggih. Mula umpami wonten masalah sekecil apapun monggo dipun rembug kanthi sae pun didamel menang-menangan. Nggih. Oh, Lek damel menang-menangan mboten enten jutule nggih. Mboten wonten judule. Sing leres dipadosi solusine. Nggih niku rumah tangga. Nggih, niku rumah Akhirnya tangga. saged sakinah wawadah warahmah. Nggih. Amin. Nah, mulane nggih sewu anak kula niku kula sukani kuwade. Kuwade napa kuwade niku? Kuwato klebon barang sing gedhe. Duh, sampeyan akeh wong. Oh, kula mboten purna kok. Napa niku? Lho, nyun sewu tegese Nggih. wong saniki pun rumah tangga nggih ya. Nggih. Biasanya SMS-an kali kancane nggih didelok dhisik nggih ya. Saniki kan sing gadah Mas Rio nggih ya. Nggih. Nah, mulane juk gampang kena pengaruh sing njaba wong rumah tangga. Siji ya siji. Ngoten lho. Oh, ngoten nggih. Nggih pun gawe tolah-toleh. Mulane anak kula yang tadi kula sawang ya, kaya dewa kelawan dewi. Dewa kalih Dewi. Ngoten pasti kadenge budal nggih kudu pamit nang Mario. Oh, Mas, ngoten nggih. aku tak budal tahlil ya, Mas.
Jos ngati. Kan campur sapa? Mbok Niah ya gak apa-apa wis. Mas, aku tanam pasar. Yo diterno, gak usah wis. Ya Mas, hati-hati ya Dik. Sayang. Ngaten ya. Gedhe wiritane lek wong lanang metu teko omah. Nggih, lek ngoten monggo didoakan mawon nggih, mugi kemanten kekalih menika enggal keparing putra wayah ingkang saleh lan salehah. Putra ingkang taat dhateng tiyang sepah kalih. Amin. Putra ingkang taat dhateng agami ugi dhateng negari. Nggih. Monggo. Para legah ingkang kinurmatan mekaten kula wau hadicara lara panggon ingkang sampun kula kudharaken. Mbok boleh wonten gonjak aji ukara ingkang singlar kula nyuwun lumbuturing samudra pangaksama dumateng panjenengan para rawuh sedaya. Asesanti kridani ati datan bisa bedah kutani pasti. Menungso ora bisa nduwa garsi kuwasa namung Gusti ingkang Maha welas asih. Mugi paring marga rahayu santosa dumateng para keluarga Bapa Miselan kalian putra temantes sekalian. Jogro hanggara minangun sudira majangesti. Para kasup sasaren jero pudha muni. Sura dira jangret lebur dening pangasuti. Rahayu, rahayu, rahayu. Kula Ki Sugiarto. Kula Ki Sulhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.